Pameran Gondok Yanti Bontot minangkane Adi Dewa Sing Ali Pasru. Bidadari mau kembang ayun-ayunan mau kembang ayun-ayunan kembangnya Siti Mahendra widadari temoronan mancing maring sing dadi sampun Gusti sampun Dalam sintre Melayu kebetulan sintre Melayu dengan Gak boleh pangeran, gak boleh. Ya orang Gak boleh pangeran. Oh. Iya karena untung. Ya. Ana untung ya anu manengan kana. Ya. Bayang ireng karena digotong salonnya ana di keng. Ya. Ya kegila-gila. Maksudnya mah pokatan duit Sultan Murad. Iya, Duitnya- digotong. Duitnya siapa sih murah man? Iya. Aduh plan. Priwen gini. Ya sintren ke. Diserawat. Hari nang golongannya sirah keteter. Hari diserawat. Ya kunang para santri undangan meneng baik. Aku diserawat maning genang kita keteter. Kaya mah sintren kedua penyakit gawaan ku larayam sintren. Kaya mah. Bakal tak gutuk tak serawat tak buntar nih kita keteter. Aduh, udah ngapa? Ku tak angkat akan watwar tak gutuk akan melaju. Rari sintrennya Rari pangeran. Gila aja tuan. Nanti karena sintrennya kan. Oh. Ya Melayu dengan Gusti. Kabeh mas saweranku karo sarung, karo tapi, karo klambi. Oh, karo watu. Ya untung bae murah beli Gusti. Ya ora anu sederek kula kira dateng genes njelengaken sintren mau. Hari disawiri nang golongan serdadu Belanda keteter. Hari disawiri nang sederek kula para santri meneng bae. Dadi kaya anu tuan. Ya maukah kula ngomong kaya dua penyakit Ayan. penyakit sulah. Gampang penyakit sulam mah. Ditulangi cecek telu bega warasku. Tuan. Oh, Ya, sekian siap. acara sintrenan. Nah, terus Seni budaya aja ditinggalakan supaya aja sampai punah. Oh, sekian acara sing terakhir kini Gusti. acara apa kuno? Ya sawise acara sintrenan. Oh, topeng. Topeng Ah. Sari. Ke sing rame ke acara kieu acara topeng. Saya belum tahu topeng itu pangeran. Tar, Ya. Tuan. Budaya yang hampir punah ini, yang patut dilestarikan tuan namanya budaya topeng. Budaya topeng. Silakan Ya. sederek. Budaya topeng tersebut akan menampilkan Ya. tarian kelana Gusti. Oh, kelana. Kelana. Penarine sing pundi kini sederek. Wonten Gusti. Wonten. Sampun Sing kula siapakan. sanggar apa sing biasa artinya belajar sing sanggar apa belajar ning dalan-dalan biasa. Oh, otodidak Gusti. Oh, berarti beli sing sanggar. Beli sing sanggar Gusti. An plan najan ora sing lingkung seni sing sanggar seni bocah kira bisa kaya apa bocah dalangnya kok di dalangnya kok Dalane anak. di dalang topengnya kaya apa dalangnya Anak ning jero Gusti, anak jero. penasaran Ketika gamelane muni, oh siap kalian kelana bakal nampilakan sempurna mungkin Gusti. siap ayo nang Ayo. nayaga keraton Kelana. kasepuan Lagu. di kelana nang nayaga keraton kasepuan Cirebon nah surak apa sedulur surak segrame surak segrame alon-alon taliwaton bagian alon
sareng langkung Iya. Bos duta bidang kasing ditembangi Iya. Bos duta dewek bos duta alon-alon tali watong nok andin sing ditembangi Iya. sempla-sempla malembeane Iya. wonge bagus separan nok andin minang kasing ditembangi sareng bos duta geding bos duta aja lok lagamon eling makan eling bos martabak pancawarna dewe minang kane sing ditembangi bos martabak pancawarna dewe sareng nok andin aja lok lamun sareng bos duta emana sayang bos duta aturakeun matur kasuwun dihormati bos duta sing ditembangi wong becik ketingit bos duta emana sayang selawase duh bos duta aja lali seumure bos duta aja lali selawase bos duta minang kasing ditembangi bos duta emana sayang seumure bos duta aturakeun matur kasuwun bos duta sayang bos duta sing pandhimna bos duta aturakeun matur kasuwun layung sore padang esuk bos duta sayang katon bae seklebate bos duta kaya katon sekloyonge bos duta dewek sareng nok andin sing paling enak nok andin aja lok lamun bos duta sing paling enak bos duta aja lok lamun amit mundur bos duta sing paling enak ngaturakeun matur kesuwun dihormati bos duta matur kesuwun bos duta sayang ngaturakeun matur kesuwun bos duta aja lali Kerasa cesek, ora goro-goroan. Kayak wong disuntik ces. Untung nang kelambi. Aduh. Len. Awas.
Iya Tuhan. Aduh. Usah penok baju mata dia. Wis katon ning mata dhewe kan. Dudu wong sejen sing mateni bapamu. Ramamu Demang Rimunata pejabat sultan saking kesepuhan pangeran muda. Santri amanakan Fatmah. Don. Sore njaluk dijak sih, plan. Boka tetanus sira. Aduh. Cas keras kayak wong disuntik. Bagus. Rencana wis diatur. Paingan tan paingan. Ning lingkungan pondok pesantren. Kayak dia ning guru agung. Guru Kiai Imron Said Bliado kelawan tokoh pejuang sing panyingkiran Jati 7 Bagus Rangin. Hebat Bagus Rangin. Buk beli semono siasat lan taktik Bagus Rangin sing merencanakan pengen buka di balik tabir misteri siapa pelaku Rajapati sing bunuh saswijining Demang kebanggaan Losari Demang Rimunata. Bagus Rangin. Mau ibaratnya semut atau jarum melepuk ning tengah samudra. Ya beli katon. Kian gamblang kayak kaca cetak. Wela siapa pelaku pembunuhan Kakang Demang Rimunata? Ya. Ternyata itu wong sejen. Duduh. Ya termasuk atasannya dewek, pimpinannya dewek, termasuk dari panembahan sing aning kesultanan kesepuhan pangeran muda. Bukankah sampean sebagai penguasa seharusnya melayani, melindungi, mengayomi, menghargai kelawan keputusan rakyat, bahkan membela rakyat? Kadang apa sebaliknya sampeyan bahkan membunuh karo anak buah sejen. Komoh lamun karo wong sejen anak buah dewek dibunuh sampeyan. Ana masalah Rangit. Ana masalah. Bisanya kejadian kini sampai ana salah swijining peristiwa kematian yang tokoh sing dipercayakan ning wilayah Kademangan Losari ana sing dari kawitan. Lamun iya memang ada permasalahan separah kinkah sampai tekang pembunuhan. Apa kesalahan Kakang Demang? Sabda pendeta ratu sekecap tan bola wali. Keputusan sang penguasa kesepuan mutusaken yen setiap sangkala setiap guman tine mangsa pihak Losari iki kudu nyerahkan swijining pajak ulu watu lan pemerintah sing ana ning Kresidenan Cirebon. Ikulah sing dari kenyataan pengingkaran kewajiban masyarakat Losari sing nyerahkan pajak lan pemerintah kesepuan. Iku kewajiban. Lah Singgaran pajak hanya peraturan saking pusat. Bukankah sampean singgari peraturan? ya Jare sampean singgaran hukum, singgaran peraturan oli gawene sapa? ya oleh gawene manusia Kanggo sapa? kanggo manusia Ari sampeane nganggepe Demang manusia tasatowan. yang manusia Kenang apa? Lamun ia memang manusia bertindak sampeane satuan apa manusia? yang manusia Sampean manusia tasatowan. manusia Bakal sampean satuan manusia bener-bener manusia dua rasa kemanusiaan Ya. tuduh satuan Demangan. santri enti sikuno Ana sira edan kedek satriku. Tulis singgaran pajak. Jare sampean kewajiban rakyat wajibane rakyat kudu dibayar. untuk Embu ari rakyat mah membayar karo begabah, karo beras. ya Barang singgaran beras sedurunge jadi beras jadi gabah dikit. ya jadi gabah Sedurunge jadi gabah jadi sedurunge jadi gabah Iya. ya awi tetandur tandur tandur panas perih. ya
kaudanan, udanan, tanginan, kanginan, wong tani, bakal beli dadi, sing awit nebar sampai tandur sampai arep ngunduh hasilnya rasane perih. ya perih durung karuan sebab singaran satuan moncong ki satuan pun sing badok ki barang sing kaya konon kok Sampai pernah nandur gabah beli, pernah dipangan dengan apa? oh si moncong ku Satuan tikus. Sampai bisa mangan beli karsoma. ya beli bisa pikir pekaya ning sawah di badok ki kenang satuan kuon Boro-boro kanggo sodako, beli kanggo mangan dekal kangelan. kangelan Apa maning Ki Demang, apa maning rakyat Losari, boro-boro kanggo bayar pajak karena beli dadi panene. enjang surah ke sing rame kurang rame sing rame membantu Sultan Kesepuan tempat tu bagus raden bela kesepuan bela wong jati tujuh bagus rangin tep pangeran muda tep bagus rangin surang sing rame riben kuno plan Ya rombongan ki sebelum bayar pajak gini. kaya mah Males bayar pajak, rombongan ki gini. Maaf, kita ada di sini. ya iya iku sih kita kaya konon ku aduh mengko Jareka singarane manusia alaili lebak paraneng banyu. bener rangin Alaili lebak paraneng banyu. bener Beli mungkin bakal sing tengger banyune bakal milih. Tapi bakal sing jekok genaing banyu. genaing banyu Berarti ketenger. Wong kene ki pada weruh kabeh. baru kabeh priwen kono bagus rangin Jadi aja sampai mentang-mentang jadi jabatan. apa sih Manggul jabatan si di pundak ning sampeyan. Apa maning dadi sultan? ya Madul sultan oleh ngerebut. orang ngerebut priwen ini kono bagus rangin tak Bongkar kalau rakyat yen Cirebon. bisa aja bongkar bagus rangin suwe-suwe Beli bakal wirang, beli bakar beli bakal kesinan. beli Sampeyan jadi sultan kesepuan pangeran muda. Ya. Oleh rakyat oleh rebut. terlalu atus ya kaya orang ngerebut Nah, lawan kakang mata ngaji tuli priwen sirane arep ngocek-ngocek antara hubungan kakang mata ngaji karo pangeran muda jero sirah ke masalah singaran jadi pemimpin ya atas dasar pilihan yang rakyat. bener Terkecuali sampean dipilih ning rakyat, nembe sampean semena-mena, mantur jabatan oleh ngerebut, sampean semena-mena, bahkan membunuh rakyatnya sampean dewek. Sing milih sampean ku siapa? sing milih Iya. sing milih kita dewek Apa sih? Maaf, sesuai. Oh, ada dipisah. ayo Ada dipisah. sing milih kita dewek ayo cak Ada dipisah. ayo priwene Ayo, ayo sing milih kita dewek ayo Buat pangeran buat, wis. arep bet-bet apane aduh ampekane ngongsrong plan aduh ngos-ngosan kurang ajar Suwe-suwe mak kewirangan. kewirangan priwene arep wirang-wirang priwe jadi temen kita dewek ngerebut ning wilayah kasepuan karo dulur kita dewek kakang mata ngaji tuli priwe ning kono ne Ya toli galamun sampean bener-bener jadi pemimpin, ya bener-bener jadi anutan yang rakyat. Woyo sadurung-durungnya, iya tolong milia kita. terus Rakyat marak milia kita. iya Bakal seneng nguripe, ya bakal ngelindungi. bener Pengen jadi pemimpin, iya mau ne sekian jadi pemimpin. ya Plek-plek. anak plek-plek ya plan priwen kono plek-plek oh Rakyat mah dipajeki, iya bangunan lah kasing becus. ngarani siapa Sampeyan. weruan weruan plan kita wis mopo plan wis kin mah wis aja sampai ke dawan-dawan Onon pangeran. nang soma ayo nang di botol kecap na plan botol kecap Aja khawatir. ukur kekuatan barisan Anu sampai santri kita, murid Pangeran. bagus rangin pemberontak bagus rangin
Iya, pangeran. Siap, Len. Ambak manom. Ah, entah. Pada wis ngoper dhek gak kono pangeran. Ya pada bae satu dua. Ngobyok dhek gak kono. Arep maju ning kono. Wedi kenang apa karo sampean? Bagus. Bengen mas sampean tak hormati, tak Rebut hargai. dingin sapa kari. Melayu patunjang-tunjang. Lurus selamat dewek-dewek kengan. Dewek-dewek. Ari cobi taksir. Iya abdi nu herameng jerangan sok pirakuna bape jidangan Mimi Dewi Karatika singan ning korengan hantek kabandangan Arep gulet arep joget. Wah. kapan abdi Siapa sudah dikomandir santri? masih ngantri Dadapi. ngantri kene ulagi merah bos duta pami bos duta badai naksi ari cobi urang taksir deui abdi no jangkung alit sok pirakuna ku abdi bos duta bapak neji dengan teka tering kapan abdi ari masih banter kene ulah rempan nok andin pami bapak badai mandek
Thank